Terus masuk tangan loro sampai si sikut. Maksudnya sampai sikut niku ora kok kudu kok kene terus diwasuh kudu jarak mergo jadi kita apa nek muni sampai sikut niku berarti kudu kok kene banyune miline rene gak ora ngono. Ya pokoknya sing penting kok kene rene ya gak apa-apa. Dom tidak harus sesuai dengan bahasa karena bahasa itu diubat-ubat no tetep ya tetep ora incer wong bahasa. Wong bahasa iki bahasane wong. Lah nek sampean masuk nek mbok jegurno jeding bledes ngene berarti ya dari ujung jari sampai ke siku. Lah nek kok dhuwur nek mbok grojokno dari siku sampai ke ujung jari. Lah padahal kita apa jere munine si sampai ke siku. Lah kalimat itu ora kudu berpedoman ngono. Sebabnya apa? Ya kalimat iku diubang-ubengno niku napa? Tetep tidak bisa mencakup. Tapi ya pahamane ngono wae. Pahamane wis perintahe agene padha karo nek napa? Padha karo nek cah gek biyen disangoni karo Mbah Nange ya le si tak sangoni nggo tuku es tukono es kabeh lha sangu sakmo sangu 20.000 tukono es kabeh mergo ciri nange kon nggo tuku ora ngono bahasa itu tidak harus seperti itu ya boleh saja dibelikan apa saja ya boleh ngaten niku bahasa itu tidak bisa mencakup ya sing penting pahamane piye ngono lho niki wau niat masuh rai terus masuh rai niku nggih kudu bareng niat terus napa niki wau masuk tangan loro terus ngusap sebagian sirah senajan randuwe rambut terus masuk sikil loro sampai polok terus jadi kemeng sigar-sigare ya pokoknya ngisor niku kan biasanya meletak-meletak ngoten nggih. Lah peletekane niku mengone niku nggih kudu kena banyu ngoten. Nek ora mengo ya ora wajib kena banyu ngoten. Padha karo nek sampean nontong niku nek urung mbok cutat ya mbien jabane kono kena banyu ya wis, tapi nek kadung mbok cutat ya kudu jerone nek wudu ya kena banyu. Dong melentong nek ngarani mriki napa melentong nggih melentong niku nek ugo mbok cutat ya ben to sir ya wis to tapi nek kadung mbok cutat njerone kudu kena banyu padha kate ngoten niku lah tungkak niku nek mboten mletek nggih mboten napa-napa nek mletek pletekane ya kudu kena banyu lek ngono apa ta nganggo pletekane bareng iki niku kan ya wong jenenge tungkak iso gak karo-karoan ya ben kono kowe. Sunanul wudhu'i utawi pira-pira sunnate wudhu iku kathiratun akeh minha iku setengah saking kathira at-tasmiyatu utawi maca bismillah. Niku sabene bocah niku ogak ngandel nek lampune nek kebenteren malah ora patek ketok. Ngoten niku bocah iki kandhani ra ngandel. Lampu niku kudu sedengan. Nek nemen mblereke ya ora ketok, kebenteren nggih mboten ketok. Niku jek ra ngandel ae. Lah Gusti Allah niku ketok to gak? Gak ketok saking bentere Gusti Allah. Saking padange Gusti Allah, ora kok saking petenge, saking sampai mripaten blerengen rarah Gusti Allah. Ngoten. Lek mbok rasakno ngoten nggih kaya ketok Gusti Allah niku. Wong Gusti Allah niku parek, Gusti Allah niku ningali aku, Gusti Allah niku krungu suarane atiku. Lho. Kok gak ketok lho genyo. Lho aku sing ngobahno aku ngene Gusti Allah, sing ngobahno wong kae Gusti Allah ngoten niku kaya ketok ngoten. Ilang neh tapi. Blerengen. Blerengen ngoten. Niku padahal lagi ngoten niki. Lah nek sampean maca buku nang tengah latar pas padange srengenge gak ketok ngoten. Dadi sing ketok niku napa? Sedengan ngoten nggih. Nggih, iki penting jajal dilongi. Dilongi niku maksude ditukokno sing sak ngisore, mbah pirang buat ki.
Ngoten niku ngoten nggih. At-tasmiyatu napa maca bismillah. Ghuslul kafaini masuwi epek-epek loro qabla idkhalihima sak durunge nglebokaken kafaini al-inaa ing wadah asiwaku lan siwakan al-matmadatu lan kemu al-istinsabun sebanyu irung masku jami irosi lan ngusap sekabehane sirah maskul udhunaini ngusap kuping loro yohirihima yonjabane udhunaini wabatinihima lan jerune udhunaini takhlilu asobi ilyadaini lan nyela-nyelani pira-pira drijine tangan loro warijlaini lan sikil loro takhlilu lihyati lan nyela-nyelani jenggot alkasi fati kang ketel tahrikul khotami lan ngubah-ngubah kenali-ali takdimul yumna lan dinginaken gauto kang tengen alal yusro ngereaken ing atase kang kiwa atas litu lan ngaping teloni almualatu nuli-nuli adalku ngosoi adu'au lan dungo badahu sa'use wudu. Kita disunatkan, sunat itu apa? Apabila dikerjakan mendapatkan pahala, apabila tidak dikerjakan tidak berdosa. Ngeten nggih? Sunat adalah perbuatan yang apabila dikerjakan mendapatkan pahala, apabila ditinggalkan tidak berdosa. Ngeten nggih? Sakniki sunate wudu. Napa? Maca bismillah terus sak durunge kawet kuwi tangane diumbah dhisik. Napa? Sak durunge kawet tangane diumbah dhisik. Terus siwakan. Allah lha iki sing ora tau mbok lakoni. Lho siwakan iku wis sikatan iku lho, cuma sampean gak mbok niati lah. Siwakan iku wis sikatan niku nek pas mujeding ya sikatan kuwi diniati siwakan lakoni perintah Kanjeng Nabi. Lah nek pas ape salat ya aja sikatmu ya sarung-sarung to apa ngono ngono. Wis pokoke sikatan siwakan iku nggih ngeten-ngeten niki lho. Ngoten. Dong nggih. Siwak niku umum ya sikatan ya ora sikatan ya kayu arok ngoten nika ya napa niku nggih sarung di ngoten niku jajal sampean praktek no mungkin bareng ngono dinggo maca lak penak siwakan niku ngoten niku. Itu kau niku perintahe Kanjeng Nabi. Nate mbak sampean. Siwakan. Eh? Nek sikatan nate. Tapi rambut niati siwakan to. Lah iya lah ngono ya. Mbek saiki mulai iki oncene niki manfaate ngaji ngaten iki nggih. Saniki diniati siwakan nglakoni perintahe Kanjeng Nabi. Siwakan, iku nggih sikatan niku. Lah nek mpun ajenge salat nggih gombel niku di ngaten-ngatenake. Niku mungkin ae krasa. Terus enten malih sing dereng kita rasakne niku nggih binjing turene nek mati niku gampang. Matine gampang iso mbiyen niku nayah ngoten lha nek sing kula kita rasakno sak niki nggih nek dinggo maca-maca niku penak haseh ngoten niku. Napa niku? Terus kemu. Kemu niku napa? Kemu niku nggih upyuk-upyuk niku lho. Banyu dikekno nggone napa? Terus ditokno malih niku jenenge kemu. Kemu. Terus istinsak, terus banyu irung niku napa? Banyu disedot terus disemprotno malih. Dengaten. Banyu disedot, disemprotno malih. Nggih. Kala wingine wonten ser mbuh gawian mbuh tenan tapi wonten dokter teng luar negeri wonten tiyang sakit. Nggih. Wonten tiyang sakit. Nah, niku bertahun-tahun gak waras-waras niku sakitnya ngono kuwi ngono lho. Maksudnya sakitnya itu tersendiri. Lara ngono kuwi lah. Tibake dokternya malah muni, "Lho, kamu itu kok ndak tahu wong di agamamu sendiri itu ada apa ya itu? Banyu disuwedot sampai pengar, pengar ten apa sampai nek terus jrot ngene." Lah kula riyen niku nggih sirikan ngoten niku. Oh, lah
perintahnya Kanjeng Nabi ki kok yo abot ngene yo kok teko kene tibake malah dadi tombo. Nate sampean. Niku lho, sampean sedot sing sampe gak sing sampe gak penak ngoten iki, pengar jlon malah sedot teng sirah rasane pleng nggih. Lah ngoten niku kan mulane moh nglakoni kan pekarane koyo pleng terus. Lah tibake kuwi ya ning manfaate ngoten lho. Bono gune perjalanan ni, nopo ni gue wau anune otak, otak belakang, otak depan, otak kanan, otak kiri, buah biye gune lagi. Sing jelas ternyata ada rahasia di situ. Ngulur yen ge, ternyata itu ada disedot sampai peleng terus disedot normal eh. Niku istinsak jenenge, istinsak nih. Terus nopo ngusap sekabehane si sirah nek